หนึ่งการังกาเทิมเปิลลเล็ดทังใหญ่ลูรักสมมารสัพรานาคนลันเรนนาเรนโอมเซจิmoblong-moblong kaya ngene ya ora dinggorke. Sing gelem ngono. Pak. Piye to ki? Ki omahku sing endi to ki? Omahku sing endi? Ya iki omahku to, Pak. Iki apa iki? Tangga iki. Heeh. Kok yo ngono wae yo lali barang lho. Nek mlebu omah. Jojo karo bojone lali ora? Yo musiman. Kok yo ngono to, Pak, tegelmen. Apa to, Pak? Kok dur meneng wae. Kok yo crito, aku lak yo bojomu to, Pak. Iki nyat bojoku. Lah yo sing jenenge bojo ki yo anu nggo bat-batan aja kon meneng wae to, Pak. Pak, marai aku bingung iki lho. Petengan sami kok bat-batan. Ngomong apa to, Pak, kok yo crito. Wis mbok meneng dadi ora kesel to, Pak. Sini. Wis ngerti iki le koyo ngono, dur wirawi. Malah nyacak. Dene bojone stres. Dicacatke sikilmu kaya ngono. Tolong bisa ngono. Weh, jane enten apa? Kuwi. Ki. Lah enten apa? Ya monggo anak-anakmu. Lah pripun to, Nala Sinala Wati? Kok ya enten apa? Kok ya tresnane iki karo Lengkung. Anaknya Petruk. Apa ya raro? Yang Lengkung kuwi. Pak, dadi gak dake dhewe. Tak kumpet tenan lho nek Pak Winawi. Ya
naksir bojone lho. Pikiranku iki banyak. Lah piye? Wis kerja goleke pangan kowe karo anak-anak iki. Wis kewajibane to, Pak? Lah iya, cuma tambah-tambahi nek pokoke ngomong anake sing bener.
sejati ini tinangisan wayah kuyo putuku lesmo. Kok sakit tinangisan ini? Wonten menopo? Jaluk daun karo anak nono wati. Wah! Cinta? Jaluk daun karo anak nono wati. Buat. Iya, Pak. Buat sih. Ora kaget meneh. Ora. Mung pisan. Pisan tok kowe. Lah, aku tak baleni ape malah ora kaget iki. Wong kaget iku jenengan semaput. Oh, nggih. Jenengan kan gejala jantung. Pun matun dereng. Wis rada kok nggih. Piye? Ngapani iki? Lah iki enak kan ngelamar sekolah Astino main boyongi nolong mati lah gak ditarik sih kok berasa wasu melelan mengku anakmu bakal lidah di mantu merah suge bodoh bandu lah berasa ngumbi es teh ngumbi nesus betul susu coklat apa petrak? Kami jalanmu coklat apa putih? Iya cutaran aku pak nampo sing iki apa sing kono? Nek sing kono kedelarung-delarung ini bakal ini iki enam bukti ya dewe anak enak dulu terus mau piye? Nah niki makan kepiye niku kan mungkin sing bakal matur nuwun turun dereng uji dereng lo dereng matur uji matur nuwun niki mungkin bakal sing napa niku urip bebrayan niku kan atmojo kula anakku niki katrimo napa mbotene gumantok kalih kang putra. Seneng hatimu, eh? Lego hatimu. Wong lanang lek ngrino edok. Rasak dadi wong lanang lek. Kosek to, Truk. Merono. Kancan iki ning apa to, Truk? Bojomu lho, yuk. Bojoku ngapa? Takon ana dhewe. Teka-teka aja muni-muni kok. Apa enek? Anakku dikuwangi. Kuwi apa enek? Piye-piye? Anakku kowe iki ya ngalahno. Anu kito, Pak. Aku puntene mboten ngertos lho, kan iku nesu lho. Lah sapa gelem anake dikamlengi? Lho. Kudu lepe teko ki ora bengok-bengok teko nesu-nesu kamong kowe ning aku ning sapa sing aku bengok anakku dikamplengi rumangsane apa gelem anakmu dikamplengi kowe wong tuwa lho iki kula godro-godro rumangsane rumangsane aku ngewangi le rasane dulu ora sanggup yuk. Bucah kan bucah monggo. Nyapa bucah kan bucah wong tuwa melu-melu. Lah kok kowe nesune malah karo. Kudune kowe nesune karo gawe. Lah iya kudune nesune karo kowe. Ngapa kudu dadakno suami sengkuni? Pate sengkuni. Napa? Hah? Tandangono. Ora sing jane aku balen ono. Teko-tekone ngene Kang Mas kok terus nesu-nesu ra cetho. Aku roh keringatmu lho, Yu. Dilane to, Pak? Alah, kurang dhuwur. Aku sing dhuwur. Lah, elah kok. Janjane kene apa to,
bojomu lho ya. Bojomu apa? Yo. Anakku lulungmu semua. Nyapa dikampleng. Anakmu dikampleng. Heh, lupa tok. Piye kampleng wae. Kita apa? Adimu Pedro. Remben-remben roti-roti. Biyen-biyen saiki-saiki. Ki gurung dong. Iki urusan bapak. Merasa melu-melu ki urusan keluarga iki. Ngapa? Iki aja nesu-nesu. Meh-meh. Lho, drijimu dadi pitu tok to. Dadi pitu to drijimu. Sepuluh kok. Sopo? Lah nyapa bocah padha senenge mbok kampleng malah. Aku sing ora trimo. Aku yo ora trimo. Bakarmu mek apa kok?
apa? Sabar. Kuman kamu, aku yang gila kamu. Gelut. Ini gelut kok, Pak. Apa? Gelut. Gelut kok gagak. Rumah sanggup itu. Jangan beli susu. Apa? Aku yang durung. Emang apa? Aku ratu ini mau anak kebong. Terus main apa? Aku ratu ini mau apa? Gelut. Tapi aku mau gila anak ini. Nesua.